Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam ingkang rikala semana kepareng kaya sing ditindakake para umat muslim. Iya kaya mau kuwi kaya dene Idul Adha. Mula aku lawan kowe wajib mengucapkan sugeng Idul Adha kagem para warga masyarakat ing wewengkon Karangkah Petung kene. Iya ingkang ngrasuk kapitayan muslim. Oh ngono ya Pak. Iya. Mulane sing baku ayo wektu dina iki aku lawan kowe saya tuwa. Juh nindakake apa perintahing agama sing kanthi becik. Insyaallah yen wong kuwi tawajuh bakal entuk pituduhing Gusti kang hakarya jagat. Ngono Mak. TPA ngisor kono jenengane TPA Nurul Huda. Nurul Huda. Ya. Wela ngono ya Mak. Tur iki bengi iki ora ming cukup aku lawan kowe sakarepe dhewe no. Sowan mrene ya disengkuyung kanca komplit ora ming cukup ning komplit kepara turah. Oh iya, cukup kancane turah. Kancane turah iki rasa tanggung jawabe awak dhewe sowan menyang sedulur kaya kene iki. Sound sisteme apik. Wayange gamelan ora ketang sak rupan-rupane gamelane dhewe. Oh iya, mongko ya kejaba Widawati utawa Pesinden cacahe 6 ya ngrawuhke bintang tamu utawa Widawati panjenengane Mbak Elisa Orcarus Alaso lan panjenengane Mbak Anting Lambangsih. Welah, Mbak Elisa wis rawuh. Wis. Matur nuwun wis suwe banget. Antarane ya wis setahun renate dadi siji nang pepanggungan karang piyambake iki saiki jam terbangi luar biasa. Wis ngalor ngidul ngetan ulun tepung gelang. Ya matur nuwun dene wektu dina iki dadi serana tekaning rejeki. Ya dasar piyayine ya apian. Waton iso, waton lega mesti oke ditindaki. Iya, ming sayang iki saiki nek di WA iki kok ora terus bales. Karang ya sibuk kok. Ora apa-apa sing baku wektu dina iki sowan ana rasane adiku lanang piyane Dik Bejo Slamet utawa Dik Kijuk. Uyung-uyung yang kuyung melu mahargiya ya Pak. Yo iki aku kowe gurung minangkani panyuwunan layange diwaca mengko sadurunge ngaturke panyuwunan lagon-lagon diaturake gandeng isor kono kuwi TPA. Papan kanggo pamulangan bocah tumuju marang agama suci tegese sinau maca kitab Taman Pendidikan Al-Qur'an. Oh iya, mulane aku kowe ngaturke tembangan sing nuansane nuansa agama. Oh iya. Diaturake sithik sadurunge aku lawan kowe sing werna-werna. Ngaturke apa? Gandeng TPA-ne Nurul Huda aku lawan kowe ngaturke pisungsung lelagon kunci surga Miftahul Jannah. Monggo dados. La ilaha illallah Miftahul Jannah. La ilaha illallah La ilaha illallah